Ki ana pamundhut. Napa Pak pamundhutan? Mereka saking Pak Dargo Kos saking Desa Kandangan, Ngawi. Penjane Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Alhamdulillah. Bot-bote tresna kalian kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Ah nggih. Kula tebih saking mriku tindak mriki. Leres. Nyuwun tembang kalih nggih menika wacanan. Napa tembangipun? Nah niku napa? Ninggal katresnan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal atus ewu kagem Pak Kangko. Pinten Pak? 500. 200 lho. Aduh pidalang ra jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 Kok karek 200 piye to? Lah tulisannya pira? 500. Kirang 300 lho Pak nggih. Pak Kangko sing Sumpah, ketone lho Pak. aku mau nampane ya ngono kuwi tak buka ya enake 200 kuwi. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 sampe gawe ya ta? Nyuwun lagu kalih ninggal katresnan caping gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten arta gangsal atus. Lah, niki kali atus jirulu. Berarti kurang 3. Sumpah. Alah mboten napa mboten nek pas tengah juk jenengan paringi sing 300 nggih. Ora masalah kuwi, aku nyekel ya 200 kuwi. Kak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Pak Dargo, nuwun sewu kirang 300, Pak. Saestu niki. Kula nampane mung 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho Pak. Tenan jangkrik. Dan ngapu. Kok malah miso. Kok malah dipisui to kula. Lah duit 300 itu anggo apa lho? Pun mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 ki apa to Pak? Ndek diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men kene. Sik. Monggo mriki. Mun sak tase mawon. Aku rasa kowe. Walah, Ya mau ngrasang. wong lanang nek Terbukti to. wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50 100 ngono kuwi. Nah awake dhewe gak ya Met yo. Yo Kene podo. nurut. Podo. Ayo monggo diparingi tembang. Kok sik? Ndak diurang-urangke ya 300 tak tambah dhewe iki. Nah, ngene lho. 300 nya. Iki jenenge keadilan sosial bagi seluruh Indonesia. Suami, iya. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk, Wilujeng dalu Mas Dodo. Pak Kangko panggih malih alhamdulillah pripun pawartosipun jenengan Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih. Nggih, Dalu iya. niki luar biasa Pak. Luar biasanya apa, Mas? Istimewa penontonnya. Penonton. Nggih. Ini membuktikan bahwasanya masyarakat wonten ing Pangkur utawi wonten Ngawi pecinta sejati budaya wayang kulit. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Ah, sedaya oh. warga mriki luar biasa. Nggih. Niki wau mawon kula dugi mriki mawon Nggih. sudah dari radius 1 kilometer Heeh. itu jalan sudah macet total. Macet. Ngantos kula niku dijemput kalih Hansit utawa Linmas. Heeh. Niku Linmase Trengginas, Pak. Sapa kuwi? Duka jenenge wau, nek gak salah Salim napa Amir ngoten lho. Lah kula tau wingi beto mobil lah ki ambake beto kendaraan roda kalih. Oh iya. Lah ngoten iso muter. Lah kaya Linmas porosi aku. Antre ra kaprah. Mula ning nyuwun sewu dalu niki kula seneng sangat, Pak. Heeh. Bong manah kula Sebabnya kok Bombong seneng ditimbali mriki teng dalemipun Bapak Suhadi. wis ketemu karo Pak Suhadi. Wah, sampun jagong wau. Wae ngono. Yayine gapyak semanak wis pun to, mboten kados Pak Suhadi kok. Nggih. Nembe dugi mawon pasugatanipun Banyu Mili kok. Ngomongi kok. Kula rokok ser, Heeh. dahar ser. Heeh. Daharane Pak enten wau teng mriku enten pecel. Heeh. Tempene Pak, Tempene piye, Dok? mungah-mungah. Lagek dintas ke wajan terus kon dahar kene mak yes kados kembang api. Heeh. Ning kula nggih alhamdulillah. Iya. Niki nyuwun sewu nyuwun wau dugi mriki jam pinten, Pak? Udah karo nggih magrib aku sampun. Alhamdulillah Dugi lancar mriki. nggih perjalanan. Lancar, alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Nggih. Pokoke nyuwun sewu lek enten napa niki kados ngeten niki niku sae, Pak. Nggih. Wonten mantenan kok nanggap pringgitan niki sae. Nguri-nguri budaya. Nguri-nguri budaya leres. Budaya ingkang adiluhur diuri-uri. Nggih. Mboten kados tiyang nggen kula. Piye? Tangga kula niku enten mantenan malah nanggape son herek. Wah. Dadi tangga keparo niku langsung Ya iya mboten napa-napa wong senenge dhewe-dhewe kok. Nggih, senengane ben. Apa ta, Mas? Kok jual-jual kowe pengen ngomong karo dalange. Iya. Karo macange. Nggih. Iso omong. Iso wong kok. Oh iya, kowe ndang ngomong. Nyapa ta, Dok? Kowe iki lek omong ape ngendikan kali Pak Dalang niku sesepuh lho, Mas. Paling gak diunggah-ungguh tata trapila. Lah mong gak kaya kowe ngono to? Kowe iki wong enom apa wong tuwa? Nom. Nek enom ki diunggah-ungguh paling gak nduk bungkuk sing dingkluk nyuwun sewu lah ngono to.
Omong ngono to, kuwi omong ngono. Tata krama wong Jawa ki aja ninggal tata krama Udanegara lan tata susila. Nggih, leres ngoten niku. Wong Jawa iki kudu njawani. Mergo dilarike dadi wong Jawa, ya kudu iso ngrungkepi Jawa ki kepiye sing kebak tata krama. Soal awake dhewe iki termasuk dagelan percontohan udah sampai elek di depan masyarakat sini, jangan sampai jelek awake dhewe. Kok piye to kuwi? Piye to kowe iki? Udanegara barang ditata ya to. Heeh. Iso apa ora to kuwi iki? Kowe lambemu kena rawe kok biasane. Lah nyapa? Aku ya arep omong kok hau-hau. Sopan santun unggah-ungguh kudu Lah sire iso. kon ngene. Iya to, lho mlaku. Kowe iki dagelan apa pe maling wayang? Piye Modelmu ya sing apik sing biasa nyuwun sewu, Pak Dalang. Lah madhepe rono. Nyun sewu Pak Dalang. Nggih. Pak Kangko. Heeh. Nggih, matur nuwun. Kula saderenge kata-kata niki kula badhe nyun keterangan. Keterangan apa? Kula mungkin derek sinten, Pak? Heh? Niki mungkin kula derek sinten? Nah aku melu Niken Salindri. Lah kowe melu sapa? Sing ngebel sapa wong? Ora genah kok. Mboten enten sing ngebel. Lah kok kowe rene? Lah duka niki ya. Lah kowe nyapa to nyalane aku kuwi iki? Lah kok iki awake dhewe piye lho, Dok? Lho lah aku jelas nyuwun sewu sing ngebel manajemen saking Niken Salindri, Pak. Heeh, ya. Mas Dodo tanggal sekian kosong lho. Heeh. Dengan kali Pak Kangko. Heeh. Wayangan tenggene babatan mriki. Pak Suhadi. Pak Suwati manten. Lho lah kok kene sing ngebel? Lho lah kowe malah macak mrene nyapa? Lah kancamu ngono, Dok. Lho kancaku kowe tak omong to met wis tanggal sekian nggawa pakaian karo nggawa make up, nggawa Ayo, blangkon. berarti ya tanggapan. Ora sapa sing ngejak tanggapan. Gawakno ngono tok. Takon gawakno nyapa kok malah munggah macak. Iya. Monggo. Ya, Mbak. Tenan kowe? Gak omong tenan. Ora apa-apa. Pak Suwati nyuwun sewu diseseni sedaya warga mriki, Pak. Dagelan setunggale mboten purun omong, mangke lek mantung mboten sadhi bayari nggih, Pak nggih. Setuju napa setuju? Cocok. Ora kebayar kok cocok to Mas iki. Aku to? Iya kowe. Aja. Aja ya bayari. Lah kowe kok ngomong cocok. Oh, tak kira kono. Wong kowe kok iso. Alhamdulillah pokoke wujud syukur alhamdulillah Nggih. dalu niki timbalan mriki Bapak Suwati luar biasa. Kowe ngerti ta sing digawe Mas? Ngerti to? Sinten? Ali iki mok kouru ngene. Guru-guru takok lho kowe iki. Wong piyayine Wibowo. Lho pancene yo iya no. Gagah piteksa Bapak Suwadi. Heeh. Sapa? Pak Suwadi to? Sing ndi piyayine? Nika wau lho sing rati anu alit. Arep ngomong krempeng yo gak penak to. Lho malah ngece. Lho kuruan ning Sembodo. Sembodo. Ora sugih swara ning kabeh iki sunyata. Leres tidak banyak bicara tapi banyak kerja nggih kados Bapak Suwati ngeten iki Nggih. Mas. Ngono titik-titik ra omong-omong doang. Ngono lho Mas. Nggih. Ya apa ora? Mbuh piye ta kowe iki kok omonganmu kok nggih nyuwun sewu wong kula nggih nembe pindah mriki, Pak. Wah, diperkenalkan dulu. Cik. Mbok menawa ana sing ngurung tepung. Lah Ya, nggih nggih. ngoten niku. Kapinujon dalu menika nggih dirawuhi Gusti Pangeran Haryo Benawa putra ratu saka ing Keraton Surakarta. Nggih wilujeng dalu Gusti. Mula lek mundagel kudu sing becik, kudu sing tata, udon digondheli. Nggih. Wis pokoke remen sangat Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sing jawab salam kula kanthi semangat, kula dongaaken mugi-mugi awet sehat, awet panjang umur, awet kuat, bojone tambah papat. Wah, Itu. enek sing wedok nyodok bojone yo. Ayo rabi yo aku wetok. Mboten sing wingking niku guyon. Nggih. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Amin. Nyuwun sewu nderek ditepangaken Bapak Ibu nami kula Dodok. Kula mijil saking tlatah Bojonegoro. Nggih. Alhamdulillah saged sowan mriki tinembalan mriki matur sembah nuwun ingkang ngemugati Bapak Suwadi. Ugi kula teng mriki mboten piyambakan, kula beto rencang kula nggih menika pesenane Pak Suwadi, beto dagelan tolak pagebluk. Iki mangke saged dibeto kalih Pak Kowe Suwadi. ketok enak karo aku kok kemiren to, Dok. Nggih to, Pak. Ketoke omongane yo Met. Kalah ganteng ngono ketoke bingung. Sorry bro, Ketok, bro. Aku meneng yo kok manis, aku omong kok manis batinmu ngono ta? Itu hanya pemikiranmu Lah saja. wong sakmene mbiyane iki lho pengen ngerti sapa? Lah Iki iki santri, radio 1 kilo ditutup, pengen ngerti komen, ngono.
Krungu kowe. Kowe iki jenenge gak sadar diri, sadar posisi. Ya apa? Piyai sak menten mbane iki sing jelas nggih pengen ngertos wayang dalange Pak Kangko kali bintang tamune Dik Niken Salindri. Nyapa kok pengen roh dapurmu kuwi? Alah lah mbok ditakoni. Oke? Takoni. Buktene ya. Kula buktekne nggih, Buktene Pak. takon apa lho? Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh pengen mirsani Niken apa komet? Mirsan apa komet? Komet e. Kondang kuwi mbok bayari 50.000-an. Apa Ora, iki? kuwi lek daerah kono. Nek daerah kono beda takono kono. Nyuwun sewu niki teng mriki sedaya pengen mirsani Niken apa komet? Krungu kowe. Cithakmu krungu. Uping. Kono dok. Pripun? Kono urung. Engkang sebelah mriki nyuwun sewu Pak, nggih jujur Pak, kula bantu to Pak. Lah nyapa nangis iki? Ora nangis jenenge wong golek swara kudu macak melas, aja mendolo malah ora dipilih. Ngono lho. Nyuwun sewu ingkang teng mriki Bapak Ibu nggih tulung. Sengengesan. Nyuwun sewu pengen mirsani Niken apa komet? Matur nuwun. Suaranya terus gede. Aku Oh, gak lah. gelem ngene iki malih to. Oh, Sardulo. Sardulo, Yo, pendekar to iki. yo pendekar. Oh iya. Nyuwun, ya iku nek kowe ndang salam dhewe ngono nek jere pengen ngerti awakmu. Oh, saya sakmene kae iki pengen ngerti apa jenenge karo komet. Iya to. Nggih. Kula dikek wektu kanggo salam karo Bangko. Nggih, Pak. Asline sing ngendikan ngoten niku terus guweten ya Allah jangan aku ngomong Niken. Gen tak ngomong kae. Njajal koyo ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenan. Yang sewu Bapak Ibu mbabatan niki nek enten salam dijawab nggih. Kita saling mendoakan nggih. Niki aku wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah padha cengengesan to nek salam niku. Kri Sukri piye Ji? Jaji. Kowe iki bahasamu kata-katamu salah mulane ibu-ibu warga mriki Iki padha mukadimah lho. mukadimah tapi kata-katamu salah. Masa iya? Iya, Sing bener. mulane ibu-ibu padha guyu sing bener ngene lho Mas. Asolat wasa isik to tak ajari sik kowe aja melu-melu sik. Ngene lho Mas. Asolat wasa komet. Apa to, Dok? Kamu diem dulu. Aku meneng aku gur umi ngene, Dok. Kamu udah umi-umi tuh ganggu konsentrasi aku tahu. Waduh, rupanya kaya mangkok ada. Konsentrasi. Mangkok nggo ngepruk cengelmu kuwi. Nesu. Ora nesu aku. Iya, tak meneng. Meneng cep. Nyun sewu lho Pak nggih kula bener yen. Benakno. Kersane mboten salah kepaham ngoten lho. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho Mas. Berarti kurang ambiak. Ambiya ki pari to piye kok anbiya. Apa? Anbiya. Apa piye? Permangan apa kowe? Kenapa? Kok kaya LPG to, Dok? Lah aku ya bar mangan sisamu mau. Oh iya aku dhewe. Ayo kowe punjure ning nggonmu kuwi. Iya, Ayo teruske. ama batu. Alah ki lho apa kok terus ama batu. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Lho. Dalu punika enten napa to? Jelas wayang mosok ngene tahlilan, Clok. Nenek wong sambutan mbok menek. Aja ganggu. Dalu menika enten wayang. Adicaranipun nggih menika ngunduh mantu. Utawi ngunduh manten. Biasanipun lak umum menika ngunduh niku rak pelem. Ngunduh jambu. Lah niki kok ngunduh mantu. Lah terakhir Meneng. Ngunduh mantu menika ateges. Bapa ingkang mugati. Lah meneng kok kemeruk. Apa artine ngunduh? Lah nggih niki kula susulke. Ngunduh menika ateges ngun saking tembung menika ngundangi tangga teparo kenalan bola-bola para kanca. Duh nika nduduhke marang para bola-bola ingkang dipun undangi niki lho anak kula pun mantu pun dados nganten. Wis meneng. Niku ngunduh mantu. Lah sinten to mantune utawa ngantene? Sapa to? Ngantene.
Ngantene Mas Mbuh. Kale anu. Mas Rema. Nggih, nggih. Mas Rema kali Mbak Yulia. Mas Rematik. Rematik iki penyakit loro, pegel-pegel. Nggih, putranipun Yono Tengan. Kok saya ana tengan bocah kutluk. Lah kuwi lho tulisane ana. Iki sing diundang iki Pak Yono Tengan. Walah, lha iki Yono ra mbuh berarti iki. Yono. Lah ki undangane ning kene iki. Pak Yono undanganmu keri. Yan ki lho Yan. Ojo yan-yon rong kenal kok sok. Itu rong Nggih Pak Yono Tengani, Pak. Oh iya, iki sing diundang. Iki sing maringi sapa to ki? Lho ki mau to. Sing gadah dameli sanes Pak Yono Bapa Suwadi. Suwadi. Wau sampun diwerdekne kalih Pak Dalang Pak Nggih. Suwadi. Nggih. Ngoten kalih Bu Atik Nggih. terus liyane SPD. Nika luar biasa lho. Nggih. Pegawai-pegawai sedaya mantune pegawai sing dados nganten nggih pegawai nggih Nggih, Pak. leres. Luar biasa. Wis Pak, saiki. Pak Suwadi nggih kejaksaan. Lah iya. Ibuke Bu Atik. Lah ya kuwi saiki. Lah dek saiki Biyen sejarahe nggih napa ingkang dipun ngendikaken Pak Kangko. sejarahe piye Wah, Pak Suwadi yo adu pitik benti no. Lambe. Ya omongane aja ngawur rek kowe iki. Hati-hati lho, omong karo piyai kejaksaan hati-hati lho. Ambek sumpah wong piyayi kejaksaan tau disel ya Pak Suwadi. Ngapa? Kowe iki Wong iki saking fair lho to. Aku karo Pak Suwadi ki ora kaya wong liya. berarti wis kaya dulur dhewe. Jadi sapa? Lah jere wis ra kaya wong liya berarti dulur dhewe. Padha, mate padha-padha. Lho, Berarti kanca CS ngene. gae Lah maksudnya piye? ya padha-padha ning alam donya ngono lho. Senenge. Biasane kok ngomong Pak Suwadi kalih kula niku tesik bateh tesik Ora. dulur. Ora kuwi lho to. Nah, Undangane. nggih niki undangane. Nggih. Niki Nganten to. nganten wis jelas nang Nggih. nganten. Menika Mas Rema kalih Ah. Mbak Yulia. Yulia. Hitungane mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah Warohmah. warahmah. Allahumma Amin. amin. Pokoke pesen kula kangge temanten kekalih nyuwun sewu Pak wong kula ngeten-ngeten nggih pun nikah riyin. Iya iya iya. Paling gak nggih paring pitutur lah sithik-sithik. Ya lek pendidikan pinter mantene nek bab pengalaman sing pinter kowe Mas. Nggih to, Nggih. lair riyen kula. Oh bener. Usiane nggih tuwa kula. Nyuwun sewu lek pengen bina rumah tangga kersane awet langgeng niku kuncine gampang Mas wonten 3. Apa? Ingkang sepisan niku jenengan nek rumah tangga bina rumah tangga niku ampun rebutan bener ning kudu rebutan salah. Jadi titik-titik sampean ngomong salah njaluk nyepuro karo pasangane. Insyaallah sampean amangke rumah tanggane awet tur langgeng. Kaping kaliye kangge Mas Rema. Jenengan niku kepala rumah tangga. Jenengan kedah sembodo Mas Rema. Dadi apa sing dijaluk kalih Mbak Yulia sampean turuti. Sesuk tuku ali-ali, turuti tuku ali-ali. Sesuk tuku mobil, turuti tuku mobil. Yo. Sing wedok saurunge njaluk dhuwit, sampean paringi dhuwit. Ngono, sembodo. Omonganmu ora masuk belas. Takon wong sakmene mbiyane lho. Nyapa? Tuku ali-ali tukono, tuku mobil tukono. Lah kuwi sing duwe, lah sing ra gablek piye? Tapi tuku nganggo apa? Godhong. Tutur nganten dirungan wong sakmene mbiyane kok ngawut. Ngawur piye to ngawur? Nyatane kuwi wis tak budayakno ning gone bojoku. Bojoku dinge tuku skincare 2,5 juta. Ah, kowe sing goblok. Lah nyapa? Skincare kok ngantek jutaan. Skincare. Anggon kuwi sudah 5 bocah putih bojoku kok. Mas skincare ning gone apa nggone kesehatan lho, Mas. Alah. Dokter lho kuwi. Wis rasa pamer dokter. Lah kowe swidak ewu ki skincare ndi? Skincare Apitek kuwi wah cepet. Ser ngene putih. Jadi pemakaian habis sisa enggak salah kuwi langsung dadi kuwi. Tangi turun. Kuwi Kaya Anoman. ora skincare. Apa? Apitek kuwi cat tembok. Sing penting rak putih. Putih tapi raine bluduk. Lah iya. Lah iya piye? Seneng nek bojomu raine bluduk. Lah nyapa tak nggo dhewe ya. Paksa Layakman kok diwingi bojomu kok ngene tiba kene raine bluduk. aku. Kangge Mbak Yulia, gitu. Sing ketiga iki mau. Sing ketiga, Ya ketiga. kangge Mbak Yulia, sampean kudu perbanyak sing jenenge senyum sumeh kalih pasanganipun. Nah. Dadi misale kok Mas Rima mantuk saking merdamel niku jenengan senyum. Lho, perbanyaklah senyum. Rumah iya. tangga mesti langgeng. Nak niki masuk, Pak. Masuk. Kula bojone Mas Dodo teng jeding ra nek sapa-sapa ya senyum. Enek tamu ra nek tamu ya ngene iki. Terus. Hei, Ai senyum. hei. Ya.
Iki merongos e. Aja ngaku lho, Dok. Aja ngaku piye. Ora, kae cuma mukake kemunduran ngono lho. Mukae kemunduran berarti lambene kemajon. Lho, aja ngomong ngono. Wong-wong wis mesti wah merongos kae ngono. Lah nek niki kula bantah, Pak. Bantah piye? Mangsane wong bojo merongos kuwi gak enek faedahe utawa manfaate to piye? Apa? Nyatane bojoku merongos kuwi dimanfaato karo Indomaret Oh, karo dikontrak? Lho dikontrak Mas 2 tahun setengah. Indomaret karo Alfamart. Karyawam. Karya ayam. Bagian apa itu? Iya kuwi dikontrak terus. Dadi dikek ning ngarep lawang, Iya. ya lawange Indomaret nyuwun sewu. Ah, iya. Bojo merongos manfaate niku. Nggih, nggih. Dikek lungguhan sing apik. Iya. Anggere nek wong apa tuku teh botol, Heeh. ngene bojoku wis ngene. Walah dadi cukit. Cetak. Sakno. Tutur nganten ora masuk blas. Lah kene pituturmu kanggo nganten apa? Sementing kagem mantene muga-muga bahagia enggal-enggal pun paringi putra. Sing sepuh-sepuh ampun ganggu temanten anyar. Nah niki penak wis di kamar dhewe. Lho iya no atase nyuwun sewu. Pak Suhadi. Pak Suwadi wong mampu sugih Sugih kok. beda karo aku piyen nganten anyar, omah ya anyar. Lah nyapa? Omah ya anyar, kamarke urung eneng gedhe kene to. Iya. Urung tembok ya wis dadi siji. Iki Iya. nganten anyar malam pertama kan aku ya kan ape berbuat to wong jenenge malam pertama. Berbuat. Lho sak kamar iki ndelah kok nek misananku. Ya. Cah cilik kae. Ya. Kelas papat SD. Ya. Enek mbae nganten. Bae nganten yo turu kono. Heeh, mbae bojoku. Lah kok ya sak kamar. Lah terus piye iki jadiane? Aku kan yo ora iso polah to, Pak. Heeh. Aku Terus malam pertamamu piye? Gak apa-apa aku ora kurang akal jam 09.00 aku paling bae turu aku. Iya no. Tak Wis enteni. kesel kok Aku terus tak lirik ngene kok yo urung turu aku ngono. Mbahmu kuwi Heeh, aku wis dolanan HP neh jam 10:30 iki aku eling. mesti turu. Urung. Yo urung turu. Kok iso urung turu Lah ya aku yo gumun piye ta aku wis gak betah aku ngono. Yo to wong anten. Jam Anten anyar setengah. panas-panase. Setengah siji wis ki jelas turu. Mbahmu mesti turu. Iya, HP tak selene aku ngene. Lah kok jek melek. Kok mbahmu kok betah melek? Lah ya umur 75 lho ki padahal. Oh, Lah kok Mbah kok dereng sare? Ora kono lho. Aku pengen ngerti polamu. Oh, Mbah kurang ajar ngono. Mbok yo aku kei kesempatan. Ya apik mbae kan lak suwe ra disetrum to. Muga-muga enggal gadah putra nek saged sing kathah niku penting. Minimal 3. Nggih Mas Kanten nek rungokno iki. Mas. Tenanan iki? Kowe iki lho apa? Kowe kok galak-galak sing nanggap ngantene kok kowe galak. Nganten wong tuwek aku kok. Oh ngono. Iya to? Berarti kudu Mas Rema iki to? Mas Rema. Karo Mbak Lia minimal 3. Lah nyapa kok kudu 3? Lho kuwi nek tujuane Tujuane apa? anak 3 kuwi sok ben sing ape bahagiano awake dhewe niki tenanan, Pak. Oh ngono. Nggih, sing loro kuwi mau di sekolah sing dhuwur sing pinter. Ya. Heeh. Sing siji digoblokne. Sik. Sik iki sesat iki. Iki wong tua sesat, Pak. Wong tua sesat. Anak iki piye-piye dipinterke kabeh. Dipinterke kabeh dadi wong sing apik. Keliru. Ah, kalau ngomong itu pakai logika, Mas. Lah iki kurang logika piye? Awake dhewe iki rumah tangga saya tuwa lho. Ya. Iya ta? Iya. Nek wis tuwa, apa-apa ki kudu disediani, kudu dipapakne. Ya. Lah nek wong telu mok sekolahne pinter kabeh berhasil tugas nang Jakarta, tugas nang Papua, soe tugas nang gone pemerintahan pusat. Ya. Lah awake dhewe wis tuwa, bingung lho to. Ah. Iya ta? Nanti itu anak-anak kok gak enek mulih ya ora? Ora nek sing ngopeni. Lah iya sing loro tok dipinterno ben dadi pegawai. Oh. Sing siji digoblokne kuwi butuhe nunggoni awake dhewe masa tua. Si aku takon. Heeh. Kowe ning keluargamu ki dulurmu enek pira to? 3. Enek 3 to? Iya. Kowe terus Ya aku nguri dhewe to. kowe guri dhewe. Eh, Lah sing loro padha ning ndi? wis nang gone anu kejaksaan juga. Oh kejaksaan Ini coy nang Polres ning Polres. Rembang. Sing nomor 3. Aku. Kowe sing nang omah ketoke. Hmm. Oh, ya bener. Nggih leres, Pak. Leres omongane ki ambek wis leres, Pak. Berarti sing goblok iki. Sing goblok dhewe niki. Oh. Kowe iki berarti apa digoblokno ngantek entek ngamek bumi telas kowe digoblokno kowe. Berarti termasuk berhasil. Sapa? Wong tuaku. Aku ki lah yang digoblokkan. Mulane to wong iki Meneh aku dhewe. omong sak omong dipikir kok omong kok iki jenenge senjata mangan tuan. Iki kita guyon ning asline tenanan gawe sing akeh ya Mas ya. Ya wis sing akeh, wis sing akeh. Ngono. Niki nggih paling gak awake dhewe paring panglipur Ya. menika nggih Pak nggih. Heeh, ana gamelan, ana musik. Nggih. Heeh, guyon mari kena, Nggih. gojekan, tetembangan. Nggih. Heeh. Terus ngendikane wau jenengane Apa? napa leres to, Pak? Apa? Mangke limbuhan didawak-dawakne. Heeh, rencanaku limbuhan nganti 2:30. Pak,
Apa? Jenengan angsal pesen king pundi to Pak niku? Angsal dawuh saking pundi niku? Saking anu Pak Suhadi. Ah, kleru. Lah piye? Wong wau pesen kalih kula mboten ngoten. Pesen piye? Mas Dodok, Mas Komet, mangke limbukan mboten usah repot-repot, gampang wae. Limbukan mangke rampunge ngantos sak jegleke listrik. Nek niki pun jeglek, mangke awake dhewe rampung. Lah mbok saiki jeglekne ngono ya. Ayo, golek sekring ngono lho kok iso Menghibur. Nggih sak Sak madya, sak perlune nggih gitu. sak perlune. Menghibur kangge temanten kekalih wong Ah. nganten anyar iki nganten cek anget-angete to Mas. Iya. Ijek romantis-romantise Pak. Betul. Saestu. Ah, Terus niki terakhir Mas nganten Mbak Rema apa Mas Rema kali Mbak Julia sampai nek bina rumah tangga iki usahakan sampai nek maringi panggilan kepada pasangan itu panggilan yang mesra. Nyuwun sewu. Contone kula mawon, kula lek kali bojo kula niku panggilan mesrane kados tiang-tiang luar-luar Mas. piye? Dadi bojoku nek nyeluk kula nyuwun sewu Pak. Piye? Bojo kula nek nyeluk kula Abi. Wah, api. Nggih. Kula nek nyeluk bojo kula Umi. Wah. iya. Kula mantuk saking griya ngoten niku. Tok assalamualaikum Umi. Heeh. Baru yen jawab. Bojomu jawab. Abi ngono. Ini sampean ya percaya, Pak? Gak percaya kok ya. Lho iki kul wae ra apal kok. Celukane api. Oh, alah potonganmu. Kulo dirapal piye kene ngaji ya tenanan. Aku jane isin di Mesra, hadapan masyarakat Babatan dan sekitarnya. Isin kok budal. Mau dirasani lah butuh kok ya. Dirasani piye? Dirasani lho, duduke kae to ya ampun. Wong adek gak urut ngono ki Dere. Kok ora urut piye to, Mas? Urut. Nah, yang urut iki kados kula lho, Pak. Piye piye piye? Ada kepala, gulu, awak, sikil lho niki urut. Urut. Nggih. Lah iki piye? Lah niki bar kepala kok bablas awak, gulune ra enek. Ora ndek gulu. Duwe. Ndi? Iki gulu. Oh, gulu kok rekoso ngono. Rekoso piye to? Gulu mbok tuku sing dawa ngono lho. Gulu apa? Gulu banyak Gulu. Oh, duwe gulu karo rai pas dibedake. Wah, nek diceluk penak Pak nanti gulu ki. Met komet. Dalam. Wah. Lho aku nggih ngoten Pak Pak. niki celukan, Pak. Dok, dok, dok. Dalem Pak. Sawah. Iki paket apa nanti kepala bablas awak. Pancen kula niku menungso sing katan gajah. Nyapot itu. Kowe kok kalah gawe emosiku to. Oh niki menghibur kok malah emosi. Menghibur. Enek kok saya ngwiri to Pak karek ojo. Sing iso kuwi kok. Wah. Piye to kok awake dhewe iki kudu enek manajemene. Ya, ya. Heeh. Nyanyi kanggo temanten Mas. Oke. Oke. Nanyar yo ngaten lagu-lagu sing wis terkenal ngoten niku. Apa contone, Mas? Dok? Lagu mesra paling gak lagune sing cah gaul. Duhai Three. Apa lagu Kanggo nganten. Lagune piye, Tri? Luar negeri lho to. Lho, Pak lagu Kangke mboten paham. Ora ngerti aku. Three. Sing penting kanggo nganten. Oh, kanggo nganten. Ya coba tak pengen krungu. Lagu luar negeri nggo nganten enek to? Nganten. Piye piye piye? Three. Cuy. Enak ya kuwi. Enek no. Tak siarap ora? Gak usah. Oh, gak usah. Lagune sithik kok, Mas. Piye lagune? Dak trino gentrino gosari ribolo walawul jeneng kedel celana mana mandel nganten ten tanganmu lho dipapa mesti kok sing anggur demek fresh care kok terus demek lambene kancane Aku mah nganggo fresh care kok panas kabeh kok. Apa Ya, lagu ngono? Lagu ki sing genah sing apik kan yo Sing enak. piye? Ayo. aku lho Kuncine apa? Kuncine anu C Mas, C. Ah iya, Paling oke. C. wis ranti kunci liyane kok ya se Duhai senangnya temantin baru. Itu siapa Mas? anu ki pelok barang Aku perang-perang dino kuping kurang ndek basa Mas, ngapunten lho. gak apa-apa tekamu sakmono men bosok repe du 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 Duhai senangnya temantin baru. Shalalalalala. Duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya temantin baru. Pengantin baru. Duduk bersanding. Ngantene krungu awakmu nyanyi muntah. Kowe padha karo nyepelene suaraku elek ngono to. Bahasa omongnya, gak enak suarane ngono sih, Dik. Gitu. Karena nek suaraku Pak rapenak mbok ya suaramu dhewe. Lah aku wis kene wis ngerti kabeh nek suaraku iki piye. Kowe kok kat mau kok engkek sombong cokek to kowe dina iki kok. Siarno. Oke.
Innalillahi wa Eh. inna ilaihi. Ih, apa nyanyi malah nyarno mayit. Lah jere mau kon nyiarno punapa kula salah to, Pak? Iya. Siarno, yo tak siarno to. Karo penontonnya jak komunikasi itu. Oke, baik Bapak Ibu yang hadir di sini masih semangat semuanya. Tasih semangat, Bu. Pokoknya sedaya seger waras nggih. Ya. Baik, hadirin semuanya berbahagia, Bapak Ibu babatan yang istimewa. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, coy. Binatang yang satu ini. Piye? Tak panggilin bintang kamu. Bintang ki nek cerah. Lah kowe surem kaya rawa sih. Ya kowe pasangi drop Dopi kaya hari-hari bayi dikedop kok, coy. enek iki kok. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, coy. Artis yang bekirot ini, Rikot ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Tahu maling barang oleh Sudah terkenal di mana-mana. Yo, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Ada siapa dia kalau bukan komodo. Koma. Kok ning? Parangi spot sih di sini, Mas. Dikasih sempat ya, dikasih sempat ya. Kok ya nang punden. Ya, dikasih Yuk, sempat. Cak Koma. Come on. Matur nuwun lho, Mas. Sepote jan bisa saged menyemangati. La ilaha illallah. Ati cara salah jadi pun menika berobosan. Mayite sae napa sae? Hei. Gal. Ya maaf sayang malah ganteng. Enak kintang tenang tak kintang tak kintang dang ding tung trep. Maaf. Arep nyanyi kok malah di la ilaha. Maaf gak usah marah lah, nanti kalau kamu marah mukamu ciut loh. Mengkeret nih ya. Nyanyi ya sayang ya. Mah Bisa nanya. Loh kok mau itu harus nyanyi itu. iya ya. Bisa nyanyi sayang. Bisa tapi karo Karo piye? karo sinden TV nyapo. Oh pengen karo sinden. Oke. Nun sewu Pak, nika Nggih. kepareng jumeneng sinten nggih? Oh, saderenge Mbak Niken, mau Mbak Niken kan sampun dhisik. C. Ada Mbak Opa dengan Mbak Wanda. Itu tak pilih sing perawan-perawan sik. Oh ngoten. Heeh. Tasih steril. Iya, steril. Oke. Heeh, ya. Oke. Ya. Steril urung tau kejamah sapa-sapa lho Mas. Disiarke no Oke. Mbak Opa dan Mbak Wanda. Yuk kita sambut ada presiden cantiknya Indonesia. Sik. Ada- Kok suarane kok cemeng ora iso suarane kaya apa jenenge MC Pantura kae. Ditoto to. Yuk. Bapak Ibu semuanya. Yuk ada siapa lagi, ini dia artis yang berikut ini. Presiden yang sangat luar biasa. Ngok ketoke kok gawe-gawe to. Piye nek? Ora natural ngono ya, Mas ya. Natural, kurang Heeh. natural. Ya sak contohno, Mas. Nek MC, iki lagi yo ngono wis mengenang. Piye? Contohnya. Yo. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Supaya malam hari ini Babatan benar-benar bergoyang. Babatan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia tuh. Ada. Mas, hub. Peki MC-mu wis apik lho, kata-katamu wis bener. Lah ya Cuma guyumu sing kedawan. katahan to, Pak. Katane Pak, Kedawan. guyu ki cukup sithik wae, penting kata-katane. Oh. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Supaya malam hari ini Babatan benar-benar berdendang. Ada siapa dia? Nah iki abape mambu tenan. Salammu Aku dhewe. melu kaget lho. Niki malah mboten natural nek Ah, ngono iya. iki. Lek ngono ku yo kesithikeun to, Mas. Tegese iki aja kesithikeun ngono. Ya. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus Sedengan. apa? Sedengan. Lambene kaya kupu-kupu. Baik saudaraku, saya panggilkan divanya Indonesia. Ya. Ada siapa dia?
Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semua yang sudah hadir. Oke. Bapak. Cocok. Ada si cantik Sulastri. Budul ngono. Sik diralat ya. Ngawur. Gen sampean iso bedakne endi sing wis di bojo karo endi sing perawan. Oke. Siji Mayang Anjarsari, sing siji Okpa. Omong nang ngono bilang anu gen cetha. Mayang Anjarsari karo Okpa. Heeh. Ngomong pripun? Kuwi mau ya. Kita tampilkan. Kita tampilnya Tampilkan kan. Ada Maya, Mayang. Mayang, Oktavia, Mayang Anjarsari Anjarsari. Anjarsari, bersama Mbak Okpa. Mbak Ova. Nyontoh. Sepate. Menika Monggo Mayang dan Okpa yo. Wis do sempo-sempo tegese do tuwek-tuwek mestine sinden ngadeg loro iki iso bedakne endi sing jek perawan, endi sing wis dibojo. Oke. Wis iso bedakno apa ora, Mas? Soal Piye caramu? Sing ndi? gampang. Carane piye? Caranya gampang dong. Piye kuwi? Nah, aku wis dari penglihatan wis ngerti ya. Ngertine piye? Lah nek sing kono, Ini wis oversize. wis overses kaya pedah motor kowe iki Tahu kok iso. mesin. Sing kok ciri-cirine apa? Ciri-cirine piye? Ini gampang. Lek disawang kok samping. Heeh. Wis iki ketok kenceng lho, Pak. Dadi Apane sing kenceng? anu maksudnya pandangan iki Lah duduk dukuwi gitu. kowe yo mikir kuwi to. Iya. Lah yo padha. Ambemu. Wong kok ora ngerti Lah carane. padha tuweke nyapa Ngene lho, takon. ora kaya ngene. Wong iki secara berpikir ilmiah nek maringi jawaban ya sing ilmiah. Nek pengen ngerti ki jek perawan apa ora ki gampang. Carane Kowe njupuk kodhok. oh, Iki ilmu ilmiah. lah kok itu IPA. kodhok IPA iki wis diteliti karo dokter Jerman. umpamane Umpamane kodhok jebukan kanggo sawah. ya Ya mau tenggene ngisore sinden. Ngarepe sinden. cah wedok. Cah wedok, nek cah wedok ki jek perawan kodhok mesti muni. Muni piye to? Pret lho. Kodhok. Ngoten Pak, nek kula ilmiah, Pak. Oh iya ilmiah. Iya, toh? Sing perawan kodhoke tak leh kene. Nah, Plek. nek iki wis dibojo, Nek dibujuk. mesti kodhok muni. Piye? Unblong. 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 Wah, sesuk mbahku tak kene kodhok. Lah muni piye? Alhamdulillah yo pokok. Ngawur kowe iki kok iso. Niteni perawan kok nganggo kodhok. Nyuwun sewu. Den sewu, Mbak. Lah kae lho nggonku kae. Kok rono kabeh iki lho ngopo? Oh iya. Aku wis duwe bojo ya jek apik lho. Eh? Aku wis duwe bojo ya jek apik iki. Iya. Ora blok. Ya ya Mbok sih. padane bojo. Ora. Sajake terus ngruyuk sing perawan tok. Lah iya. Ora Kowe trimo. lho, Paribasan oleh iki, kowe padha karo nemok emas. Lah sing kene. Kene padha karo nemok telek nek ro kowe kuwi. Ora apa-apa nama telek teles. Apa kuwi? Masih elek ya pantes. Lah nek aku, Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Lah kowe maling ora. Aku ora maling. Ora maling. Upama maling kok ya konangan terus. Lah kok iso konangan terus? Sak mono gedene. Carane to. Sakmono gedene rai kok gajih tok. Lah nggih. Lah ndelik apa ya ora? Dalange melu. Jenenge Bar maling umpama lho. Ya. Maling Jare aku maling. yo terus Ah. digoleki wong, Ya. ndelik. Ah. Mesti wonge ngerti wong krungu kok. Ngerti krungu piye? Ora ngono Makane olahraga. saiki wis malih ora ngono. Nyawa. Waduh babai. Babae. Ora masalah, ora masalah. Babindah sementing pasanganku ayu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Boleh kenalan enggak? Boleh dong. Namanya siapa? Opa, Mas. Perkenalkan, aku Aldo. Oh, Aldo. Weh lah diape-ape no. Bagus banget namanya, Mas. Iya, Aldo itu panggilan. Kalau asliku Kevin. Oh, Kevin. Iya. Oh. Anu ya. Panggilannya Bagus S. ya. Oh, S. Ya, S bis.
Espes iki karo dhuwur kok espes. Ora usah melok-melok Ora, ora. ngono, kowe kenalane ambek aku. Iya, Yo, aku kan wis kenal. pasanganmu urusi yo aja ndredas kok makane tandurane kancane Lah gitu iya. kok. Kowe kira wedhus ya? Dik Opa, Iya, Mas. tidak masalah ya kamu berpasangan dengan aku. Enggak apa-apa. Apa sih kalau dilihat fisik itu enggak bisa. Yang penting kan hati kita. Iya Iya. kan? Matimu bosok. Yang penting tulus ya, Mas ya. Apa iso mesra? Lah kowe tenan umpama dadi omahku tak buang. Ya nyapa? Ora ikhlas aku. Tenan aku. Kok sing ra kelas kowe to, Met? Mungkin no. Sing Ngopo sebabe? tatine bosok yo Sakne no, matku kaya Mbak Opa iki. Dipikirlah urip pisan nang donya ya mikir milih bojo ya sing. Ayo. Si Tarji. Apa? Suwe-suwe kok gatel kupingku ji kowe. Ah kowe berarti urung ngene kok cirine inallah ma sabirin. Iya to. Ah kowe biasa. Ya Dik iya. Heeh. Ayo Sudah, berbuat sudah, ya. Mas. Sing sabar, Mas. Ya sepurane dia aku terbawa emosi, Dik. Iya. Kuwi ketoke kok dielek-elek kaya ngono to, Dik. Oh. Tapi sampean sayang to. Sayang aku. Kuwi lemu ketoke mergo nesu terus kuwi yo. Melembung awake. Oh lho kowe. Kuwi gara-gara kardi. Kardi. Aku yo ngerti. Kenalan Dik. ora? Dalam. Gak apa-apa ya, Dik. Ya aku lemutnya gak apa-apa ya, Dik. Gak apa-apa, Tapi kan Mas. sampean gak ngerti. Aku ning Apa? kene dagelan, aku ning omah naik camat kan gak ngerti. Iya. Aku ning omah duwe jam truk loro kan sampean gak ngerti. Mm. Wis to sampean nek sido karo aku tenan tak mulyakne, Dik. Tenane ya. Walah tenan. Janji? Janji. Oke, Mas. Janji. Janji. Minum jamu sambil diitik-itik. Oh, Iya. Ya. Cuma kamu, Dik, yang paling cantik. Aku gawene ngono kuwi to. Eh? Kenalan apa ora karo aku? Ora tuh bojo bocah. kenalan lho. Lah apane Kalau kan Dik. kenalan. Lah kuwi kenalan kok. Kuwi kenalan nak lagi ero. Lah dhewe ya lagi ero lho etok-etoke. Lah suwi lho WA-mu lho. Wis tak anu. Ya apa? WA-ne tak save. Tak save. Ngono lho. Dik, Pak. Dalam, Mas. Satu lagu deh buat kamu. Ya apa itu? Ya biar hati kamu terketuk. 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 Oh, terketuk. Ngapa awak dhewe pian kepethuk? Nah, semiso iki lagi. Biar rupane. Ora usah kemaki. Nyuwun sewu lho, Pak. Iya. Iki sithik-sithik kula sombongke to, Pak. Ah. Jenenge wong iso kebisaan. Kok iso ya potongane kaya sentolok. Sukle tuwek meneng ya. Kato asale saka. Ngopo to sirik padune Yo, padune. yo, bojomu siluman gonggo iki lho ganggu terus yo. Kurane Mas aku gak kena anak kena Lho iki kendang. ning omahku dhewe iki lho Pak. Angger perlu kendang koplo kok terus polahe ra kaprah. Iki lho urusanku nyapa kok terus bablas kethuk. Jene kok Salahe sampean to, ketok. Pak. Wong-wong tuaku ae bingung aku angger ku kendang ya kaya ngono kuwi lho, Mas. Kowe nyanyi apa kowe? Iki nyanyi Sing sampe- guri lho piye? Eh? Sing guri-guri lho. Sing guri-guri mah. Kan- Dari wong tuamu wetone ora kathok. Kato asale ngene lho, angel lho gelem wong tuwek ra disin. Lah kok sadar nek kowe ra duwe isin. Aku ini. Nembene iki lho Pak Komet sadar wong tuwek ra duwe isin. Lah iya. Kowe ngono kuwi Wah, didelok. para tuaku lara untuke tak banyoli ya. Bocah kocrok iki bocah iki marang tuwa lara kok dibanyoli. Lah salahe wong lara untu saking goblok-gobloke wong lho. Lah nyapa? Lah coplokno kabeh ya ora duwe lara untu. Apa lara gusi balik ya ta? Ora nek dahar piye? Eh? Nek dahar piye? Moto sesuk teko nggon. Kamu. Ayo, komen aja kalah karo mesrane karo ki mau. Toto. Ayo. Oke. Ayo Mas. Mas. C. Sampai nyesel to kuwi. C. Kok wedoke sing gak telen to kuwi? Oh, mesra Pak, mesra. Oh, mesra. Wong sing wedok ya menel ngono kok. Yo beto lah ngopo. C. Andai kau tahu aku mencintaimu Lah kok sing lanang sing diputeri piye kualik clok. di dalam
Walah, seneng ya Mbak dolanan kekean, seneng ya Mbak. Sumpah lemu tenan. Rara sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkanku. Aja gelem dalam. Awake dhewe. Ada ya sih. Aku Kok iso tanganmu kok nyandak ngene iki? ya mati tangan. Iso ya jenenge Alah, dadal ngene iki kok iso. jempol kabeh, Kok no. iso tanganmu? Dasar ngene wani ora. Alah. Ya toh, ya toh. Anu aja ngono Dik, aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa batune wedi ya rek. Wedi nyapa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning kene. Aku mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa anu potong. Kowe tak buktekno Dik. Ayo cek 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 cek. Ndi, Cek, cek, jajal. cek. Ayo muter set. So, so, wet, ret, set, set, wet, Oh. so, so, weh, aja dua-duar. Aduh. Iya ki. Kecepet to? Dadak mumbul bareng iki ngapa lho, Duk? Saking semangate yo. Iki tak kira cawe wedok alus tiba yo biayaane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to ki. Wis saking sayangku lho, Mas. Untunge- Ngono kuwi, Mas. Yo bojomu ki lho gragas terus yo. Gak ora apa-apa aku lho kuwatir awakmu. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis amanah jelas aman. Apa mau teko dawa, teko kene tes. Ongko. Ya apa ya? Tak pijuti Mas lara to, Mas. Ngopo nek lara ki ngopo? Oh ya ngur bokong lho. Sampean rasane nek tengah jeng debok mawon. Ngopo? Sampean teng kene rekasane pupu ki mok Pak Kangko apa wani ora wani. Lah nyapa ora wani Pak Kangko iki wong lanang pimpinan keluarga Mas. Enek keadaan apa siap nggih Pak nggih. Enggak i. Ora ora wani. Kowe ngerti titenane. Dalang ki anggere ngejak bojone wis gak ngarawani piye-piye. Ya sendika dawuh. Kowe tak nang kene-kene. Woi, iya. Aku anak sapa? Iya. Sang geni. Atasi. Atasi. Nek omah ya gak piye. Tukun LPG Mas. Nggih. Wong wedok ngono. Pasangno sisa ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya. Ayo diselingi tembang nggih Mas. Tembang. Tembang. Ki ana pamundhut. Napa Pak pamandutan pun? Mereka saking Pak Dargo Kos saking Desa Kandangan, Nggih. Ngawi. Penjane Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sakanca. Alhamdulillah. Bot-bote tresna kalian kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Ah nggih. Kula tebih saking mriku tindak mriki Leres. nyuwun tembang kalih nggih menika wacanan. Napa tembangipun? Nah niku napa? Ninggal katrenan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal atus ewu kagem Pak Kangko. Pinten Pak? 500. 200 lho. Aduh, iki dalang ra jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 to. Kok Pak? karek Lah, iya. 200 piye to? Lah tulisannya pira? 500. Kirang 300 lho Pak nggih. Pak Kangko sing Sumpah, ketone lho, Pak. aku mau nampane yo ngur kuwi tak buka yo eneke 200 kuwi. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 sampe gawe ya ta. Nyuwun lagu kalih ninggal katresnan caping gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten arta gangsal atus. Lah, niki kali atus jirolu. Berarti kurang 3. Sumpah. Alah mboten apa-apa, mboten nek pas tengah juk jenengan paringi sing 300 nggih. Sik ora masalah kuwi, aku nyekel yo 200 kuwi. Kak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Pak Dargo, nuwun sewu kirang 300, Pak. Saestu niki. Kula nampane mung 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho, Pak. Tenan ya, Rek. Dan ngapu. Kok malah miso. Kok malah dipisui to kula. Lah ngor duit 300 itu anggo apa lho? Pun, mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 ki apa to Pak? Ndang diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men kene. Sik. Monggo mriki. Mun sak tase mawon. Aku rasa nguwe. Walah, Ya iki lho. mong ira sangu. Wong lanang nek Terbukti to. wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50 100 ngono kuwi. Nek awake dhewe gak ya Met ya. Yo Kene podo. nurut. Podo. Ayo monggo diparingi tembang. Kok sik? Ndak diurang-urangke ya, 300 tak tambah dhewe iki. Nah, ngene lho. 300 nya. Iki jenenge Weh. keadilan sosial bagi seluruh Indonesia. Aman iya, tunggal, Nggih, aman makasih. tunggal. Makasih. Nah, Lah kuwi. lah aku to. Aja nanya sisa.
Wong lanang kok sembodo jare Mas nganten mau kudu njaluk apa tugakno. Kaya aku ngene lho. Lho, los. Lho. Terus Yo. oleh apa? Eh, Oleh apa? alah wis ora melu duwe dhuwit kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang, kae lu 300 aku 200. Lah, ayo tampil Tuh, satu. tambahin Aku satu. ki wong lanang sembodo, Nduk. Iya, sembodo jang. Matu utang 100. Gak iso. Utang 100. Sangku pres ya. Kok medun tak balikno. Lah lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi Lah nek urusan iya. duwe ki nek gak utang bank angel, Dik. Oh, alah. 100 Bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa nek ora percaya? Namamu nanti-nanti. Iki gara-gara dodok kuwi kok. Jane ora metu tulisane, kene muni 500. Aku timbang pirang, tak tomboki. Pak Dargo sing nomboki 300 kula Pak Dargo. Dadi hitungane gampil. Mbak napa niki tembake? Wonten awan ninggal katresnan kalian caping gunung sing dipilih sing ndi? Anjir. Nah, kok caping gunung sik engko ninggal katresnane nduk niken Salindri. Nah. Ah nggih. Ya. Sampai gunung nggih. Saben bengi. Nah, ya. Sing jegleng lho riyen. Sing jegleng wis sik. Nah, jegleng rek dhewe-dhewe lho. Ora kena jegleng rek tanggane. Digaris. Nah, Ini kok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ora kurang akal, ora kuat mumbul tak dongkrak to. Cis. Ya, aku pas iki. Ayo, Dik. Saben. Aja ngono omongane tangga, Dik. Terganggu pasak Biasa ya Mas, biasa. terus kadung bergairah. Saben bengi nyawa nek nyawang ki lho biasa wae wong bojone ning kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Memang gak Nek metu to, Dik. ngiler-ngiler metu ning ndi? Tak kira blonjo. Aku Lha ki jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. gak trimo. Trimo lho, saya trimo. Ya Dik aja guyu Dik, ki serius Dik. Iya Mas, maafin aku ya. Ya apa-apa. Apa? sih? Jeprono Mas, jeprono. Oh, alah ora mendino. Bojomu ora Oh alah, bojone nek galak men. bojomu ora mbok jagal, Mbak. Ngono wong lanang ra duwe aji babar pisan kaya aku. Berarti jenengan kok sami. Jenengan kok malah ngaku. Lah aku ketae dadi pimpinan gagah ning kene iki. Lho ki mau aku isu-isu kan tuku LPG. Kowe dijak live TikTok. Pak, live. Ayo Dik. Nyawa. Wah, langsung mentul sing wedok mencelat. Mentul bobote kelebihan sing lanang. Aku kok koyo lindu ya. Aku mumpul kene kok malah jendul. Kayak trampolin lho. Piye Dik rasane penak apa ora? Mendel-mendel Mas. Kuwi mbok jenggleng mumpul teko lho terop. Gak apa-apa, keluarga enteng-entengan. Apa anak keluarga kok enteng-entengan dene? Tegese ora neko nih. Ayo. Ayo Mayang. Oh, urang. Urung-urung sik to. Ngetes. Ora mumbul wencloy bledek wapok iku kok. Gede kok mencelok. Yen memaja among karo janur kuning Mas, aku gua Pak. Lek jegli kan gua apa? Kok kaya pentil muser ta medile. Puting beliung kok pentil muser tak Aku nerok kapok. ta Jawa Timur. Kok. Puting beliung, muser pitung puting beliung. Kira tak Nek pasar. ngombe obat aja kakek. Aku wis kadung semangat tok, Dik. Ojo. Aku berpermangan yang ini. Pasanganmu apik, Mas. Bijol. Lho aja ora aja. Gurih. Lek semangat lah arep dijol. Aku ndelok-ndelok keadaan tangga ngono lho. Ayo, Dik. Nanti Ning pasar Babat. Yo iki to jembleng.
kualat ya, Mas. Aku malah koyo pitik anyang-anyangan to. Genep setahun bojone sampean, Mas. Ora apa-apa, sementing sampean ngrasakno penak, Dik. Iya, Mas. Ben wong lanang sing sengsara ning ning omah aja sampe sengsara. Oke. Aku ora tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho, Mas. Keluarga kentir. Setahun nih bojone kok. Sabar ngene, sampe lagi. Nek sak mergo dine. Lah iya nada yang gedine. Mbok diet. Pancen musuh keluarga jariman iki repot. Dari mana untumu? Mami tak WA mi. Kok gini tanggane? Tanggane bareng. Masih marai mbok tekane kene lho gak kowe nak iso. Ape nyolong laku kowe? Ala wong ngene tok lho tuh. Lah ngene Cak, ini kan sakit. Lah iki kendangku wayahku nyapa kowe melok goyang. Sing goyang sapa? Aku mau. Aku mau kukur-kukur. Aku ini ngimbangi pasanganku, pasanganku yo melok goyang. Kok nek gak padha goyange ora teko nggon. Ya wis. Iya. Oh. Kayak sewangan yuk. Vokal. Backing Ini bekasnya baking soda, backing vokal. baking vokal. Aduh sayang kamu kemeringet ya? Iya ini. Tisunya mana sih? Gimana sih pasanganku kemeringet? Aku kan nggak tega. Mas, Aduh lah kamu kok keluar oli toh? Pasangan kok metu oli lagi piye? Lah bocor pake. makasih ya sayang. Udah Wah, sayang. panganan makadam ya. Makadan gue ngepruk cengal muwi. Kamu jangan banyak gerak. Iya. Kasih. Tipis-tipis aja. Iya, tipis. Tebak apa ya ora. Pak Kangko pengen lirik terus. Lah rawani popo Pak Kangko jenenge. Ora wani ya. Ya gelem ora gelem ya musuhku debak kok. Tebak mawon niku diladuki mawon. Lus ora iso ngentut. Ayo, Dik. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan, udan panas, panas udan, udan panas, panas udan, udan panas. Terus ketek bodoh. Panas-panas kehujanan. Aling-aling. Aling-aling. Tapi
Ya, Mayang. Nadyan wadan sarepno Masuk dangdut Mas, yo. One, two, three, four. Luar biasa. Selanjutnya adalah Mbak Niken Salindri nyuwun langsung lelagon luwih dhisik lagu Ayang-ayang jare pamundhe sing agungan dalem. Ning njaluk digarap cara gamelan.